Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam literasi dumateng Sutrisno literasi. Monggo kita tansah nindakaken protokol kesehatan. Kanthi kita nindakaken protokol kesehatan, kita saged njagi diri kita piyambak ugi njagi kanthi. Ing kaladan menika saking channel Hujan Buku badhe nyobi kanthi cara sanes inggih menika kanthi ginakaken basa Jawi. Sutrisno literasi wonten ing pundi kemawon menika wonten buku catetan saka Padesan. Kepareng matur wonten sekedhik tetembungan. Umurku wis kliwat 50 tahun. Ibuke bocah-bocah 40 tahun punjul. Yen kabanding karo umur sing sak dhuwurku sing wis mungkur ya genah ora ana tandingane. Anging ing kene kena kanggo gambaran. Yen urip kuwi ora mung yen aku. Lan ugi nuwun sewu buku catetan saka Padesan menika ugi sampun pikantuk tapak asma saking Pak Sarif Bando inggih menika pangarsa ing Perpusnas Jakarta. Buku menika saged kula wastani ugi minangka tenger sadangunipun kula etoh wonten ing literasi. Serat buku catetan saka Padesan menika kanthi ginakaken basa Jawi. Lan buku menika alhamdulillah ugi pikantuk Purwaka ingkang irah-irahanipun iki saka Akudi. Lah menika dipun serat kalih panjenenganipun inggih menika Bapak Bupati Magetan, inggih menika Bapak Suprawoto. Ugi pikantuk pambuka saking Pak Narko Sodun Budiman ingkang irah-irahanipun yen Pak Guru nulis. Pak Narko menika minangka pangarsa Sanggar Triwida saking Tulung Agung. Wonten ing buku menika ugi kula wuwuhi istilah mekaten. Maneka warna menika asil saking etoh kula ing saklumahipun kertas utawi druwang. Wonten ingkang wujud terkak ugi wonten wujud jurnal PTK lan ugi best practice. Tuladanipun wonten terkak Bumi Grahana kapaca ing Solo Pos nomor 5128 tanggal 1 Januari 2018. Ugi jurnal ingkang kapacak wonten ing Jawa Pos kanthi irah-irahan Etika Jawa sebagai langkah santun menjadi penuntun. Ugi wonten artikel kanthi ngginakaken basa Jawi kanthi irah-irahan alon-alon waton kelakon iku dudu jam karet.
Artikel menika kapacak ugi wonten ing Jagat Jawa Solo Pos tanggal 11 Februari nomor 1171 tahun 2018. Kula ngrampungaken cathetan saka padésan menika kirang langkung 2 taun saged rampung. Wiwitanipun kula dudah-dudah file wonten ing laptop amargi bahan-bahan kangge rencana kados dene autobiografi menika sampun wonten. Iki kalian Pak Sukadi kalian Pak Joko posipun menapa irah-irahanipun ingkang trep kangge buku menika lajeng saged irah-irahan inggih menika catetan saka padésan. Lajeng kangge cover kula nyuwun tulung dhateng kanca guru wonten ing Parang inggih menika Pak Purwanto supados ndamelaken cover menika wujudipun. Matur nuwun Pak Pur, salam literasi saking kula. Panjurung sedaya kumenika saged kababar lan mugi kemawon wonten gina paedahipun kangge kita sami. Utaminipun ing babagan literasi wonten ing bumi Mageti minangka Kabupaten Literasi. Wasana salam literasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.